Pas ning kono keteng kita wis mulai keteng. Ayo dhisik cah. Lho. Kok ana wedhuse? Endi cah? Oh, ayo. Oh, suaranya kita kok ning kono cah. Weh, Pak, wes masuk. Langsung alame dipasang ya ini. Golek kepiting. Pas sih alame digoreng ini iki, masuk iki. Urip nek desa yo ngene iki. Alam bagi sumber daya. Lebih sik kok wesel aku. Mumpung tekan Afrika barang mau. Ini ki wayah Covid ngene iki karo kabeh golek pekerjaan. Sadang pangal iki wangil. Muga golek ngene iki. Muga sing tak pasang iki entuk 5 iki. Piting. Ben sesuk nggo sahur. Buka sisan, masuk iki. Wayah Covid ngene iki bahaya. Mergo jari-jarine nek pacebok iku ngene, napi iki ditokno kabeh. Dadi iki waspada. Kanggo subscriber hati-hati ae. Oke? Tak lanjutno sik. Weh. Ya apa wedhuse? Alek, Meli. Lho, kono siji sapa cah? Kakek jeneng ae ya. Jeneng kok mamine? Iya. Jeneng sama ya? Jeneng Alek, Meli, iki anake. Marcos Rizal. Kita tambahan. Wah, iku rambanan iku. Golek ramban ning kene ae. Sampun to ora urus. Golek. Menit tok kurang ya. Kok sik ngisor sik. Entek lagi sing dhuwur. Kok ora cak? Wah, kurang iki sampeyan iki ganggu alat mari karo Marcos Edison. Jalan apa ya? Oke. Ini kan nyanyi. Tapi kok bisa nyanyi? Iya cah. Kayak pelantengan aja enak. Melanteng ronde. Lah kok gak podo. Pas kaum sisan. Apa sih awakku iki? Wong lanang terus terus. Ora sing bener. Wes mari cukup iki karo panenganku ndi mau. Oh.
Yo madu perkumpulan ini lama lho. Lah apa lagi dulane ndape kok. Nek teko-teko kamu sirik ta piye? Iki no corona apa ora? Corona cek ora wong aku ora duwe duit kok. Corona. Iki gelem golekno duit aku kok nak kemiring. Mari. Iya ya tak mirah. Sibuk duit. Aduh, urip, Pak. Corona. Kurang ajar piye no? Baik. Wah, ini rabane pas iki go. Betul cah. Payan. Aku mau tak barno nek pinggir kono. Kok apa aja santai ngono. Ben rabane aja. Malu-malu ngene dah. Wes. Kopi sak menes cukup. Halo guys. Mangan sih. Sampai ku cah mangan wedhus kacang cah. Mangan ini kudu ngimba yo, pahit. Kacau. Piye? Mangan iki kowe. Wah. Yah, Tobat. ya ojo pakan iki ya. Bebas, wedhus dhewe kok. Kowe mati keracunan kira corona apa ora? Aduh, mulai ku pahit ta iki. Ben anti corona. Yo ojo iki ae goblokmu. Iya, ketok-ketok ning dia. Ya, udah siap. Aku wis bukanku ngene iki. Apa? Kok iso ora ngenali aku, Bin? Oh, beda kowe. Ora bisa mas dulu sak bengong. Aku gak ngaku lebih dinas kok. Ya iya. Malah oleh gua nang ngaku lebih dinas. Ya ki garan aku pin. Kataku iki saya tak ganti iki tuku diingin ning pasar. Lah ya saiki kita berbeda. Tapi Masa satu sampe anyar ini. Ame bocah masa gak salen. Iya. Yo golek raban endi yo aja ilang wedhusku. Ning kono lah aku yo ilang terus ah. Nek ketang aku winginane ngekos diluk ning gone kose. Antok iku. Aku mulai juga ana TikTok. Kita kira lali. Ora. Iki wedhus bendana lho. Katake bacaan aku gak roh kowe yo. Lagi ya oke lah yo cucu kok mana tak jeneng nomor kesulisan. Loh. Iya mau gendinake kurang pembancai kok Mas mau gendin. Ya, Mas, jenenge Mas, iki Alek. Alek Amir. Gak ngono, maksudku ngene, iki mau tak bancai. Tak bancai lho, engko tak golek bancai iki tak sembelih sing Alek. Alek. Cocok yo. Cocok kan. Iya gue ngopi aja sih bodoh itu lah ya. Iya, itu lah. Malam bodoh ngopi. Iso. Ngasih los. Lah kok gak sakit dong, Mas. Awalnya gak usah. Kita kan muslim. Oh iki. Muslim kok usah gak sakit. Pasti ngene lah muslimnya karipan. Iya. Lah iya. Wapi ya? Iku turunan Baran ya. Lah awak dhewe ora tau. Iki tak beno. Kita ngabet kesuwen iki. Caranya yakin nih. Langsung rupane kok kowe kok. Ki piye? Ki poso Tara. Ki poso Tara. Aduh. Mau Juga saja. lah bojo nembi. Bang, iki temen merantau kok ngobrol. Langsung mau kontrakan lagi. Iya juga sing anyar. Sapa iku? Kok kontrakane iki lho. Anto. Anto. Aku wis ngromati iki kesibukanku wis ngene iki. Lah iki minane merantau ae. Lah mulai piye? Lah piye iki mau tinggal lho. Kelaparan. Ora, gak mungkin ki bukan mulai ngomati ki dibere. Iya. Suruh Covid. Ya aduh. Karo iki. Aku bikin. Siluman Pak Banding. Iya. So tak adono. Umur iki siluman Pak Banding. Yo nyugeno apa ora? Sirip iki sirip emas. Buntutnya ana telu. Ini ambek ngene. Cepang. Kok jamet? Ngene. Iya. Aku akhirnya dingi kok digadeni. Aku nek kota wis ora kabeh aku. Roh di depan kota kok piye aku gak roh. Aku iso njoko HP lho. HP ku mak tak tinggal ning omah, betul tak musikan ramben lali.
kayak BHP barang kemajuan ngene saiki. Mulane iku, keu Bojone modal iki. Bojone modal. Curiga kok. ya curiga piye lho. Kira peda ku Yo. tak dol pedaku, payu 4 juta. Bedaku ora bedaku. Bedaku. Peda, iya peda maksudnya. Kah. Ki ku piye no? Wah, ya tak golek iki gak ono. Ya piye ora dicuwe wong Tak omah kira. babut tak pengen ngopi Dik. Tak kira iku mau nggo dolanan kowe wis tak barno. Aku di motor. Masa. Ya. Hei, Hmm. saya ngene. Jagongan saya yo. Bisa ngenteni andan buka. Luga-luga saya aja nongkrong kesel aku. Aku wis banggakan ngono. Lho, aku Lah iya, ngene. Iki jarene sen kopi yo. Mudik-mudik iku wis gak iso kabeh iki. Di lockdown. Ketemu sanak famili wis ora kena ekonomi rendah iki. iku satu sama pemerintah, Cak. Wong mau cah kumpulan ning kono lho, tak gusah tak mulai lho malah aku dibantah kok. Ya, iki jeneng terus. Nah, wis gak iso ngopi iki gara Covid iki. Woi, Virus genah, iso ning nglimpe yo. Tak nyetok tak idegak paling. saya ngene ae. Kowe ora usah ngekos yo. Langsung mau rumahku ae bareng mesti kowe iku wabah. Turu ambek aku nae. Los. Ngono. Yo. Ya engko baturi juga bareng-bareng kono. Sesuk ae sesuk. Sesuk. Yo. Yo. Sa. Kowe ngomong terus kita iki sak meter ta durung. Wis iki ya. Aku mau cedek-cedek, akhirnya kejadian kok. Gak physical standing distancing. Iya. Ada sak meter. Sak meter iki. Oh, nek mlaku adoh. Oke, aku ya gak kena Covid ah gini lho. Padha mesti jaga jarak. Yo iki ngene ae, iki wis buka ya. Balik ae aku. Balik. Iki gak mau go. Iki yo tulis sik. Terus ya. Melayu malah gitu. Melayu. Iya lho. Oh, Bedot ta? Ora. Iya bedot. ndak ngomong pedot.